tilarane kaya ngene ora bakal yen tak tinggalke apa kowe sing salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah ya Allah yen ana wektu ketemu isat wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas apa kabeh kenyataan. Jangan terlalu besar berharap pada manusia karena semakin besar harapanmu semakin besar rasa kecewamu. Telek. Buat seseorang yang jauh di sana semoga bahagia selalu. Siapa kuwi? Piye kabarmu saiki? Nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke. Amin ya Allah. Fotomu isih tak simpen nggo ngobati rasa kangen Gusti tulung paringono ketemu raketang sedelo neng jero ngimpi rapopo nganti tekan saiki kowe nangemi aku ora ngerti kowe nang kono yo karo sapa aku nang kene jaga ati mung kanggo kowe malah mesake kaya ngene ora bakal aku tak tinggalke apa kowe sing salah aku tak sing ngalah dan hubungan aja nganti pisah ya sing ana wektu ketemu isat wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Pak RT Ratno Sugeng Rabu juga buat teman-teman Karang Taruna semangat yang lalu biarlah berlalu yang belum kita cari lagi opo nganti tekan saiki ora ngerti kowe
lunga aku lunga apa kudu bertahan aku trimo nampa kabeh kenyataan yen ngerti larane kaya ngene ora bakal tinggalke lambo kowe sing salah aku tak sing ngalah ben hubungan ojo nganti pisah yen sih ono wektu go ketemu pisan wae tak sikap awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan ngomong aku lunga apa kudu bertahan